Nah bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Belum balik meneh bro, channel aku Bro Adik Nur Prabowo. Konten kedua aku di hari ini. Kekode yo, soalnya di awan aku lemes puasa soalnya. Iya tau? Iya. Oh no, jadi beralih ke malam hari. Open. Hai guys. Hai. Hai. Halo guys. Hai. Apa beb? Kok iso we areng wae paketan aku. Mujek. Kok iso mujek? Jan ngono tak unboxing ning kene. Eh tak kon. Eh, tak rekamno. Yo yo yo, bro bro bro, unboxing. Nah, bro, unboxing baju dari Mas Dani Agustinus buat King Muji. Ya, okay. Coba Ci. Coba sih di unboxing, Bre. Di kaos Mas Tropong iki ya. Iya. Ci saiki sering buka paket, Bro. Dek iki bari teriwa nih. Apa? Bu. Apa Ci? Ci kok? Amplop kok. Amplop. Iwan amplop. Tengir lho. Tengir saya. Dek nyenane ditepno aku yo ne oleh. Tengir se. Cekine wong piye? Enggak. Cekine ki muji. Oh alah. Wih, coba cek, coba. Wah, suka we. Nyapot to mbok waca dadi coba sik kene lho. Sudah ngono lho. Mama wis berapa bulan? 5. Weh. 5 le. 5 bulan lho. Sing arep swayahe. Iki tak tekoni to. Wi, kene kena dinggo ya? Heh, kena kena. Eh, papi iki. Eh, wi tak tekoni mau. Wi kok iso blending apa nih? Jadi isine pelandungan jadi. Ngawur. Put ana ibu put. Ana ibu kena dinggo ya. Weh. Wah, King Muji bro. Bungkus sedeng. SL lah, SSL lah sedeng lo. Sedeng ki 4 SL kok. Ora sedeng. Muji kaosnya baru ya. Kaos lebaran ya. Kaos lebaran bro. Tapi aku tuh buat gantung deh. Coba. Masa kena tinggal, nek enggak lalalan. Gak langsung lagi, lepas juga langsung di... Ya, alon-alon, gak oleh banter-banter. Tetep nyantai. Bisa dibenekan, tau. Gak nasi, ya. Ojo sik, tau. Apa wih mer... Anu nih, masa... Orang-orang sik, tau. Oh, iya. Itu lagi di, guys. Gerak di. Lah, ya kira awak apa tong. Ya Allah. Gak enak menawa kapan rodok. Mendi. Podho ae. Ya wis diuculi paling gak anu. Wis dikom lho. Ha uculine. Wis wis uculi uculi. Podho ora ya? Piye? Delokan adilan ukurane, delokan ukurane. Enek ta ukurane ning gulon to ning gulon. Iki podho 4XL. Podho. Ya berarti podho. 3 gajah. Heh. Paling gajah. Kok iso 4XL bro? Kok iso gak sedeng? Bayu awak lho. Korset. Wetengmu jek nek kene iki sedeng ya. Eh, ngene yo. Eh, ngene yo sedeng ngene yo. Sedeng wi gak anu wi gak anu wi. Mer wetengmu tok lho. Lah ya gedhe wetenge. Dik, diet no. Masak ngedukno awake ora iso. Tapi ora segar iki. Lah. Nggih. Heeh, wi rada anu pon, rada pong. Wong ka beda pong anune pong. Mungkin kaene karo ukurane heeh. Sedeng tapi ji kok sedeng. Oh, sepanas montre. Enak. Enak sing kuwi, sedeng wi sing kelo rada mesesek. Eh, gak apa-apa jek wingku sak molore. Tak molor ya minggu. Emang apa molor? Molor ya kita kayak ini. Gila kak sedeng nih banget cek cek. Wih gawe wedi loh wih cek. Si jelek tau ukurannya wih. Tapi wes, ya betul. Ini kak sedeng ya? Bangetan awakmu wih loh. Gede kok. Iya tak mengguni pih. Kak sedeng. Yo bo. Deng. Deng. Wis lak cara. Uyuh, wis main.
Edeng wi, edeng wi tapi rangkepane cepet penak wis e, wis penak. Penak. Edeng Mas Dani. Karena emosi juga butuh energi. Yeah. Keren. Wetenge lo gedhi kowe karo Mama Gigi padahal si weteng Mama Gigi. Berarti ki aku yo padha wetenge. Anu rezekine wong piye kowe? Gawur. Gawur jarwa gawur ta. Gawur iso gawur. Gawur. Langsung gue traweh, Jek. Eto. Eme. Ngene ngomong to langsung terima kasih, Mas. Terima kasih, Mas. Mas Dani. Mas Dani. Dani. Mas Dani. Mari kamu. Atau suwon. Sudah sampai. Sudah sampai. Walaupun melepet satu, noe. Atau melepet satu. Kecilan. Gak apa-apa. Rezeki ini tambah akeh, Mas. Rezeki tambah akeh. Aja ngukur. Banyak rezekinya. Bisa cepat mana ya. Dau. Kawur. Dau. Apa tau? Masa dia sering dinggu, Mas? Eh, kaose mah. Kaose dan kaose pedino. Maksudnya kok wis memudar warnane kuning sering di gue. Heeh. Pirang dino pisan? Seminggu full. Iya. Wis terano nyapo? Kaose seminggu. Pas sampe seneng. Kok iso bungku terus? Pas iso dinggu terus. Wis ora kaben ku ya ora anu ketok wong kaya. Piye kok gak kaya mujek kok iki wotengen lho. Apa? Wi. Mujiono. Wong manut iki terapena, Jek. Mujiono Van Houten lho, Bro. Van Houten le. Wis rabi sopan, Jek? Iwan rabi, masa gak jar rabi. Iwan rabi kan. Ya we. Ten. Tuh, ten. Ten piye? Poso kali ini sepuh ya. Ya lah gek nganu kok urung anu kok. Carane bung terbiasa wong-wong kuwi, carane cilik padha lemes-lemes. Penak jaman aku cilik ngono. Ramue golbatorane yo. Grutuk. Awake dhewe anggar bat raweh ning ndi acarane cilik rame. Saiki gak enek. Wis ilang to, Cah. Bat raweh ya wis. Saiki wis padha acara dhewe. Ya santiku ku seneng wong lho. Wene kucing ya serah hati. Saiki ngomel lara apa? Yo. Lara. Trak HP. Masa trak HP? Yo, masalah. Biyen merconan. Bar rawah ya apa darusan mbok maca ra maca iki kumpul ning langga. Aku ya jalan-jalan golek cewek. Eh ya survei ya mesti. Yen, len dandelan kelon survei cacah. Arek sore ono kaya survei delok-delok cahayu mesti. Laisu iki. Isu ning wadut nampang. Karen intine ning dia ning gemblung. Gemblung le rupamu. Eh tapi saiki wis gak usah gak gemblung ya. Biasa bar. Wis beda jaman. Tapi saiki jenenge. Iki lho. Bar subuhan wis asok. Ayo, gak duduk ya. Gak adem dia nih, oh. Gak duduk adem. Iso is dengan. Taiki wes malas. Corone masane wes entek, masane awake dhewe seneng-seneng ninta. Pak. Gambian isuk langgar basa arep tau turu, mesti rasane waduk ta pura. Delok matahari terbit ngono tak wes biyuh senenge kekelen. Traweh yo bareng-bareng ya, yo. Traweh apa tahu we lurut-lurutan sarung saiki lagi enek. Ya. Enek. Kakek balak dolin jarane mbruk. Jaman ku apa? Gol wale. Jaman ku dilurut. Enek wong ceramah. Angger traweh oleh pirang anu wis mlayu mulai sik. Eh jaman saiki panas sarung ngepir. Iya nenek. Jare iki wis aku wis sarung ngepir. Nah ini sarungnya sape-ape ya? Aku duwe, sarung ngepir. Iya, sarung kan sape-ape. Oke, ini sarungku hijau kalau bahasa yang hijau tuwek kalau bahasa ngepir. Traweh murah, traweh bro, ini traweh bro aku. Kita sempet-sempet nonton. Mujek, bendang. Ya traweh tau bro, aku mau dibahayai terus kok traweh. Ya aku tak ada mulai. Aku munggu-munggu montennya. Ini gerudukku karena awan ini lemes ngono enggak lemah enggak metu aku malah kebenet lho bro rek konten lo ha kacian aku jar ge YouTube lah tapi rong waktu nih bahaya lah ben aku akun wis kena peringatan soal iki. Oke, terima kasih teman-teman, terima kasih Mas Dani sebagai kaos muji ya. Sehat-sehat, lemah telas, Gusti Allah yang balas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wai. Lho, urung 10 menit teh, sik kurang. Piye to? Mama tutup, Ma. Nah.
dipangan, Om. Wih, terus belum ditawani, Om. Terus belum. Wes,